Gus Miftah, Gus Idam. Sumangga Gus Sutiran. Sapa? Gus Sutiran. Sapa le? Gus Sutiran. Sutiran. Iki wis fenomenal, wis viral ning TikTok lho mangsamu. Lagi jane jeruk apa semangka? Sampai apa nang kok ngono? Iki dapat badhe dawuh lho Gus e lho. Mau salim. Gak percaya. Ya ampun. Awakmu karo Guse kudune ora entuk ngono. Karo Guse kudune sing hormat. Lah aku lho setel aku ning jangan biyen. Bolak-balik ngomene kok. Ngapunten nggih Gus. Pangapunten Gus nggih, pangapunten Kang.